nggih. Maju to nggih, maju napa mundur ngoten niku? Maju. Nggih. Jam pinten? Jam 4 kurang titik padahal biasanya jam 5 barang nggih. Niku lek ne jam lah terus damel waktu subuh napa? Napa? Fajar Sodik. Fajar Sodik enten mriku. Etwan mriku. Ketawis. Lek ne sakniki jam 4 berarti nggih sekitar jam 4 mengke metu. Lelek mendung piye? Nah niku. Lek ne mendung mengke damel ijtihad. Biasane kan saged to ngrasakne. Biasane tiyang niku lek ne nglilir waktune mboten patek rubah, nggih. Sing biasa nglilir jam 5 ya panggah jam 5 ngoten. Sing nglilir jam 3 biasane jam 3 nggih sampun tangi. Lan niku saged digawe pathokan. Aku nglilir biasane sedilut engkas utawa bar maca Yasin. Sakniki mriki kan enten maca Yasin nggih. Bar maca Yasin cukup wis subuh berarti niku kena digawe pathokan. Ngoten niku jenenge ijtihad. Termasuk jam nggih damel ijtihad. Pun balik mriki malih. Warkaniha lan pira-pira rukune ibadah. Niki penting banget. Jenengan kudu ngerti syaratnya dhisik. Wong salat kuwi syaratnya kudu Islam misale. Dereng Islam mboten oleh. Keng napa kok mboten Islam kok mboten oleh salat napa? Sebabe dereng dadi anggota klub. Nggih to? Nggih, dereng dadi anggota klub. Klub napa? Klub Muslim. Ngoten no. Dadi sampeyan takon nyapa wong sing mboten syahadat kok mboten oleh. Alasane ngoten niku. Sekolah pranggih ngoten sami mawon nggih to. Masya melu nilaine apik terus tapi lek mboten daftar kawit awal angsal ijazah apa mboten? Mboten. Niki ngoten Islam dhisik syahadat. Fauran kelawan tumuli fil fauriyi ing dalem perkara kang bangsa age-age. Maksudnya niki oleh belajar ilmu niku wau enten sing sifate fauron kangge ngibadah sing sifate fauri sing age-age. Wa muasaan lan kelawan den jembaraken fil muasai ing dalam ibadah kang den jembaraken. Jadi beda-beda carane belajar. Saumpama sampean sakniki wayahe salat berarti sing dipelajari dhisik bab ngelmu napa? Napa? Wudu dhisik. Sebab saderenge salat betah wudu. Ngoten-ngoten niku gandeng-gandengane mulak napa enten syarat, enten rukun. Nggih termasuk belajar ngelmune salat. Ya kados niku wau niate kaya nalikane maca alhamdulillah karo ngeling-eling napa? Kompor sing neng pawon. Kal haji kaya dene haji niki maksud fil muasai. Haji niku wajib dengan syarat nggih. Saged budal ngono wae penake. Saged budal kan jelas duwe napa sangu, duwe kesempatan budal. Lek nek sampun wayahe budal kula sampean kabeh duwe kewajiban belajar ngelmune haji. Lek nek dereng wong kangge mangan saben dina mawon tasik pas-pasan ora usah abot-abot. Mboten usah ngoyo-ngoyo haji, mboten usah. Sing enten mawon sing dikuatne. Granten haji sifate napa enten syarat ngoten mawon. Wal muamalati lan pertemukan amal. Muamalah niki sakpomo nyambut damel. Biasane sing nyambut damel kan lek sampun dewasa. Berarti sing tasih alit dereng kewajiban belajar muamalah. Tapi sakniki
enten sekolahan pun diwarai napa niku pelajaran apa ekonomi nggih niku muamalah. Tapi mestine sing dimaksud muamalah wonten Islam niku pertepungan kalih tiyang sing halal sing des pundi, sing boten halal sing des pundi niku penting banget. Misale mawon kula sampeyan tetanggan enten tanggane duwe wit pelem mepet pager. Biasanya mepet pager separo nggih. Nggih ta? Nggih. Lah lek ngoten niku des pundi? Lek nek manut Islam des pundi? Manut Islam sing enten dhuwure jenengan niku nakane sampean. Ndak usah izin, erah ae. Ngoten. Halal tenanan. Nggih. Dados lek nek enten tangga saumpama wit gedang. Wit gedang mangklung ning gone sampean, gedange kok ning pagere sampean, kethok ae. Tiyange duwe wit mboten duwe gedang. Nggih, niku diarani muamalah niku termasuk sing kudu di ngerteni. Tapi lek mboten ngerti terus pundi? Kira-kira bengok-bengok napa mboten sing duwe wit? Nggih, lah niki perlu belajar niku ngoten. Sing akeh kan ngoten to malahan. Wis nutupi omah nggih. Padahal nutupi omah niku ndadekne gampang rusak, reng-rengan granten wayah udan misale. Tapi dierah bengok-bengok. Nah niki termasuk muamalah. Lek nek sampun belajar ngeten niki berarti pun paham menapa derek? Nggih. Dadi sapama sampean duwe wit gedang kok gedange mangklung mae tanggane ya kuwi naamu lum yu ya ngono terusan joran karo Gusti Allah wis dipangklungne ning gone sampean kok karek ngunduh. Kene kok sing tanggane ya wis paron-paron kan padha alhamdulillah panggah rukun kangge tangga niku lekne belajar ngelmu agama. Wa ghairuha utawi liyane haji wal muamalah iku layajibu ora wajib apa ta'allumu dzalika belajar mengkono-mengkono ma yak suru fihi ing dalem wer. Tapi lek nek sak liyane sing niku sifate mboten wajib. Niki namung contoh kalau wau. Illa alaman angin ing atase wong aroda kang ngarepaken sapa man atalabusa ing nandangi bi kelawan wer. Niki dikecualikan, pengecualian artinya wau kan layajibu nggih to. Kecuali tiang niku wau pengen tandang. Lek nek tiang niku wau pengen tandang piye? Nggih kudu belajar ngoten. Berarti asline kula sampean kabeh iki kudu belajar perkawis-perkawis sing mestine ditandangi. Berarti antarane tiang siji-sijine mboten sami. Sing ahli dagang berarti kudune belajar napa? Dagang. Sing ahli pertanian berarti nggih belajar pertanian ngoten no. Carane ngedol piye sak teruse pokoke hubungane ngoten-ngoten niku sesuai karo ahline dhewe. Tapi lek nek agama terus pundi? Kabeh kudu belajar. Faman iki contone sing pengen nglakoni niki. Faman mongko ta sapa wonge iku aroda ngarepaken sapa man ayatazawwaja ing yen to rabi sapa man masalan kelawan upamane niki contoh lho nggih imro'atan ing wadon saniatan kang kaping pindho sapa imro'ah iku layahilu ora halal sapa man iku layahilu ora halal lahu kedue man
Fa'ile berarti enten mriki yatazawwaj ngoten. Iku la yakhillu ora halal apa ayatazawwaja lahu kedue man. Tiang niku wau mboten halal kata ya ta'allama sehingga belajar sapa man waliba ahkamil qasmi ing kaprae hukume giliri wanahwihi lan sepadane qasmun. Ya niki termasuk masalah sing sensitif sing niki. Nggih. Nggih apa mboten? Nggih, wedi kula bahas ya. Tapi sing jelas ngeten iki. Garwane jenengan saumpama arep rabi, malih nggih. Wis duwe bojo jenengan terus pengen rabi neh mboten halal rabi lekne dereng belajar ngelmune duwe bojo loro. Nggih. Ya sampean tes lek arepe rabi. Sampean wani rabi jajal ngelmune duwe bojo loro piye? Tak tes. Wah, urung klebu, baleni neh. Ngoten mawon. Bendina ben taun dikonokne terus suwi-suwi praya lali. Nggih. Dadi niki termasuk perkara sing wajib ditandangi lekne pengen nglampahi. Tapi lekne mboten pengen nglampahi, mboten wajib belajar ngoten. Wala hadza lan ngatasé ikilah man aroda fakis mongko ngiyasno sapa sira. Dikiasne niku maksude dipadakne. Jenengan badhe tandang napa? Berarti kudu belajar ngelmune sing badhe ditandangi manut agama. Ngoten. Lah nek mboten ngoten nggih la yakhilu. Ndadekne napa sing jenengan tandangi niku perkawis sing mboten bener. Amal ijabu anapun utawi wajib alal kafayati ing atase wajib kifayah. Bimakna annahu kelawan makna teman kelakuan. Iku idza qoma ari kalane jumenengi bihi kelawan ijab sapa al ba'du setengah wong sakata mongko gugur anil bakina saking wong kang weneh iku faya ummu mongko sumrambah apa ijab saira sarail islami ing sekerine bira-bira syariat nyatane Islam. Jadi saniki pun pindah enten wajib napa kifayah. Pengertiane napa wajib kifayah? Wajib kifayah niku menawi sampun wonten ingkang nglampahi sakata anil bagina, sampun gugur kangge tiyang lintu. Misale saumpama jenengan sampun napa nggih? Enten tiyang sedo misalnya jenengan tiang kathah terus sebagian enten sing sampun ngedusi berarti lintune sampun terus meniku gugur pun mboten wajib. Sing ngedusi pakaiane teles kabeh lintune malih enten sing nyolati tapi dikafani dhisik. Urutane kan ngoten kafani terus disolati. Kok sampun wonten sing nyolati berarti sing ngedusi wau sampun gugur. Kene kok pengen nyolati nggih diparengne pareng apa mboten? Pareng mawon. Ngubur nggih ngoten. Kene kok sampun wonten sing ngubur lintune padha wangsul. Sing wangsul nggih sampun cekap krana pun enten sing ngubur niku diarani sakota anil bakin. Lah terus napa mawon sing fardu kifayah enten mriki kathah sing berhubungan kalian syariatul Islam wau. Wa malan barang dadi enten saupama jenengan belajar hadis ngoten-ngoten niku menawi sampun wonten sing belajar jenengan nggih pun gugur.
Wa malan barang